Nah teman-teman, ini tadi ditelepon Kang Oja kon Rini. Kemu bar konggonku ya Kang Oja. Jadi ini ngomah masak ora selera ora nek bature. Ge, iki masakan iki enak jane ketoke. Jane nemek glu Supri, gantine Tony. Kok enek bocah buweneh gantenge, pinter tenan. Masak-masak. Kerwamban mau. Besok nyayur daun gudeng gureh, nyambel terasi, goreng walang, tak boleh sih. Iya nih itu kudu karo si Sarwati wong tulang pasti neng ragil gue kakang ragil gue weseng wes. Alhamdulillah semua perhatian ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Iti. Nah teman-teman, ini tadi ditelepon Kang Oja kon Rini. Kemu bar konggonku ya Kang Oja. Jadi ini ngomah masak ora selera ora nek bature. Ge, iki masakan iki enak jane ketoke. Iki nganu iwak pe campur mbuh apa ngono. Kok ambune wae enak. Jadi ini gak selera maem. Jadi utuh kon jiko aku kon nggo maem anu keluarga etan. Ge, iki jadi seneng aja sini berusak-berusakan. Kamu padahal aku gurung saya gandulnya suweger mami. Kiki Kang Oja isi nganu arep ramban yang arepan. Jadi sesok kon nyayur nih dong budin. Kamu jadi ora ser nyayur tapi kamu arep diramban ke kayak arep golek ambil barang saking kepingin nih wis suwi ramam sayur dong budin yuk. Saya juga udah lama gak nyayur dong budin. Besok kita ramban dulu. Bang Bim bro borong lang oh ditebang toh arep apa ijek dipretel tuwe iki endi nyepri-nyepri nang dobut ini sambil terasi sawe walang endi walange aku kok nyulo oh ya kan yo bareng opo gelem bapak Rijal ra tau nyulo apa ra nunak-nunuk cokal ing iso iki. Oke, kita ramban dulu ya teman-teman. Iki dirambani ya kena semenan iki. Ini tangke yang semangat, tangke seneng iku tong budin. Heh? Iya tapi alah campur ora apa-apa. Bat. Iyalah, mung setiti nyemris ya gur sak sarapan bati oke kok. Iki kayak kaya ini orang nyepris-nyepris gini kok saiki malah anu nyengkerek paling karena kerap dibabati ini paling mulai nomo tapi nah persiapan untuk masak besok pagi. Wes entuk sak tekem, engko golek ning mbuh omah. Lebih biar mulai ar mangkat. Wis ambil. Oh, mbok anak mangkat golek walang. Toto-toto kok. Kancane nemek glu Supri, gantine Tony. Ponakan. Wis kono kono wae, tak adane dhewe. Aku toto-toto. Ya wis, par balik ya, Nok. Ya, teman-teman kita pulang dulu. Masya Allah, Lek Tony. Desarni. Kudungan ya Desarni. Iki lho aku nganu apa jenenge? Mau ngentasi gombalan arep tak pilih. Lah kok enek bocah mbeneh gantenge, pinter tenan. Ki kuwi lho gak jar tak pilih, tapi wis bene sak karepe. Gelem tantange. Seneng kok ya. Mbeneh to ni. Iya reka iso ngelempet cara nih Mbak Dani pinter. Mirip cara siapa? Mirip Mas Rijal. Masa iki sing pakaian sing mau agak teko tak gosok nih ya urung tak toto aku berkuih tak toto kayak gombalan sing ning
Anu ki mau mbres-mbres mau tak mbruk niki tak brus niki ne, ki tak gosok nih. Aku paling mau males kerjaan ini gosok. Letan pinter e. Tata ngongkon ya. Ini ada apa jenenge lemet tak ganggang ya. Ya terus iki sing duwe ning kulkas tak gorengi. Pokoknya geriah mini iki. Yo kayak kemil ya teman-teman. Aku tak jukani singkong goreng. Taruh medan. Ini buriku enak. Bapak Erika lagi ngemil tempe goreng, masih ada tempe goreng. Aku kan senengane singkong goreng. Jadi goreng nyos sing cepet. Jadi yang duwe stok ning kulkas mun saya ya pengin kan goreng goreng. Wes suguhan malam seperti ini aja ya. Yuk kita ke depan sambil lihat suasana malam ini. Nanti kok? Njopo, njopo paling jero arek ngemil. Ora iso buka kuwi sampean. Yun bukakno, Dok. Lah kok ndak bukane? Ki dengaran cuarah iki suasana cuacane. Rong dino, rong bengi blebah. Ya terang paling pirang-pirang dino iki. Ya. Kuwi etan ngono rek petengan ya. Budin goreng karo lemet. Ora iki. Oh, mbah. Ki kayak milan. Tan rene ya, Tan. Ya Allah. Iki budin tunggal ini iki lho tak gok kulkas. Parma lemet. Rajak golek walang. Mbok apa sito ya mau jare nang jabe beca ora nyelok piri. Ki bapak cari orang tahu melok orang nang anu. Panas panas. Ki dadi jrangking enak mantap. Enak iki. Iya sampean seneng gurih. Ki mau kok iso garingan tekan jero ya. Enggak. Nek mama anggaran dipanggang ning wingi kok. Kayak gula kan jagung dia wujek aku gak semenjak arang-arang aja seminggu pisan tapi yang ngombel lagi ya baru lho aja nanti orang serap saya karena maturan lho nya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 ny
Nah, sekarang ini garmin.
sarne turu rame. Apa arep ta? Entar kon golek minyak. Kon entuk walang ya, Ustaz. Stop. Kang Ustaz. Apa sudah golek? masak-masak. Keruamban mau. Besok nyayur daun budin gureh, nyambel terasi, goreng walang, tak golek sik. Iya nek entuk walang. Sing masak sapa? Kang Ustaz. Mulane aku mau grambane daun budin tak mbuh emang. Besok jangan daun budin sing gure. Aku tak golek walang. Pateng. Pilih nek omah. Ora dijak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah ya assalamualaikum malah nyalami. Kuping budek motor mengremeng. Tangan ngegel. Ono ngegel kan siap. Ndak. Apa nek omah? Anak itu wis mangkat sekolah. Iki mobil ngabarne sampean lho iki. Ngabarne sampean lho mau tiba anu arep dolan sekolah nggon basaean. Pleset anu mburi sikil motor mburi ban mburi. Pleset ge anune ning arep entuk tembok tujune. Ge gedusur. Tujune ditulung esuk. Sokal. Itu yang buang. Orang yang dalan. Nah, orang yang buang itu ya gitu. Hujan rong dino, kok nggak hujan tuh kan? Hujan rong dino, kok nggak hujan tuh kan? Ini bengi, rong bengi, rong dino, rong bengi kan? Ini tanpa kan? Terus duyak-duyuk dasar emas ini. Mulak no neng ngone anak ewai. Nek ar nganti-nganti saya kik konnya terni. Karena luyuknya lo tak tahu. Karena arep. Kurang omong apa metu mau metu ngono kik terni. Arep mbak saya an ngertake balaku wong setruk anu anek ngomah bae. Cek kangen. Cek kangen. Bahsaian, bahsaian, konsolku pengamal. Bahagia. Ya. Ucu sayan, bahsaian kaum kene wong kembali wangi jember kono. Tukangnya isi. Eh? Tukangnya isi ya. Isi, isi. Wihi, dolanan kudu yang kapan. Ambil. Tu karo si Sarwati wong tulang pasir ning ragil kuwi kakang ragil kuwi sing wedok. Alhamdulillah. Semua perhatian ya. Ndak kuwi ning endi ning kos-kosan apa ning omah? Omah. Kamare Rosa. Lah Rosa ora ning omah. Rosa cek bar ngeterne jualan saiki alhamdulillah lancar. Lah anu apa ning ditakan? Ya lumpia ya bar ya. Batik batagor oh. Nek online jawane. Onlinean. Heeh. Kene diteri wong ya. Ngeter-ngeterne lho, Kong. Lah yo di dhewe orang gawe dhewe to. Gawe dhewe. Oh, gawe dhewe. Lah iya pinter iki. Lah iya pinter dene. Arep bisnis. Anurune mak wae. Mak wae apa-apa iso mbiyen. Rekake dagang online. Men kena nggo jajan.
ngeringan ke bapake. Pinter bocahe. Alhamdulillah. Malah nganu lho, Kang. Nek orang megahe malah nglangut, malah mikirne sing ora enek. Ya, muga-muga paringi lancar. Ki iki sampean isik ning anu. Ning Surabaya ya, An, kerjane. Aku ning Surabaya kur kerja sithik tok kae wis ora tenang golek kerjaan nang Kediri, dibanding Kediri. Ya ora tenang ninggalne anak wedok. Enak yo. Kerjane Kediri iki enak kerjaan tapi ora energiane. Gajine kurang gedhe. Surabaya, Surabaya wis padha karo lokasi kutha karo Jakarta.